Mak aja diceritakne, Mak. Aduh Mas Denny. Wes aja Mas Denny di-skip ya kurang ajar. Iki sesuk diputihne, Mak. Putihne karo apa? Wis tuku ya anune. Alat ngono pemutih. Wes loro. Mak aku kan tahu toh bayi dipenging turu, mahrib agak turu. Oh, ayo diomongi ra kenek. Nyapa to kok tenanan kenyataan wong bayi ki baturi apa? Sing baturi ya midodari pira ngono ngarane. Terus nek Ya batu kuwi lek wong tuweke ora baturi, lek diomongi ora kenek ya ngono kuwi lak wong gragapen ngono kuwi. pojan koyo di bandem wong di apa? Sendal. Di bal wong sak bantri. Aku jangan sampai kaget guys tenan. Nek kelingan ngono. Mak aja diceritakne, Mak. Aduh Mas Denny. Wes aja Mas Denny di-skip ya kurang ajar. Aja katane Mas Denny. Aib liyane cerita liyane. Yang gue ben dipotong sing ra pantes. Lah kowe wong aneh-aneh. Wong tuwek ditangga. Lek isu orang mbok sangoni ngene ngetutne apa nyawang ae. Mripatmi pak mbok ucap lho, Lah mau Mak. alasane ya sulam salim ngono lho. Kamu disangoni ping 3 lek salim ya wong ngentekan. Jawaku lamonge ning dek ngijik. Tapi guys, Mahes kan pancen enggak tak sangoni ya. Soalnya nyapa pagi dia sarapan ya. Terus sing awan DE untuk MBG. Kan MBG wis ada buah. Pokoknya udah 4 hari mas sempurna lah. Wis tercukupi lah asupan gizine ya. Ya. Terus mari ngono sing neng les-lesane ya wis tak gawakne maem ya, Mak. Ya wis dibekali lawuh yo wis enak lah. Sik butuh duit tibane. Kayak mau rong mbok sangoni to. Urung tak sangoni wong kemeng aku tok-toke makan pitik ngulon to. Oh, ditok. Dhek lho panggang anu. Mak. Salim. Mak salim. Salim ping pira? Ping 3 no ping 3 arep nyekel duite ke mau. Sing mbok wehne saliman ping pira? Ya ping 3 kuwi. Ngeri dhewe tak wehi duit ke mau. Berat duit ning dompetku mbok jipok 30 ke mau. Heeh, sing 10 tak wehne kono. Lah aku rong didik pecah blas sak. Masa njaluk salim ping 3? Mak salim lagi, Mak. Heeh. Mbok mahan Jaira menggarai. Mahan nek karo mak ya kudu dulang. Mbok repot yo ora ngerti wong repot kok. Gorengnya selak gosong lho le. Pokoke dulang. Ulang-ulangan lho jane, Mak. Heeh, jane, tapi iki nganu, leng goreng kan selak gosong lah kae pas kae gosong tenan kok. Ora nek diomongi ulang-ulangane mak nek karo aku mak dhewe tak baturi. Karo mak ra gelem. Ya mau ya ora dulang ya ora mantenan. Kengko diterani beras paling karo Rita. Gulane entuk rego 15,5. Nang toko pira gula? Nang ngene Marmin 16 ha. Masa Tuku. Mak Win ra sidono gula arene. Apa wis teko? Lho ora lek teko lho ra sidono. Ora ya sida. Lah kan tak wei. Kudu tinggi mut-mutan dhewe to. Heeh, ndek tak teri duit ndek nang-nang ya nek kono. Meneh piye? Lek ngombe ya ngletak gula. Mas Nanang. Aku gerabang ya, Mak. Duh, Mas Nanang apa oleh ngombe gula abang?
Oleh. Cuwilik sakmene lho, Mang. Oh. Walah, nganu to. Diduduhne Mas Nanang to. Heeh. Kok ngene sapa wi ngono? Kok ngene sapa, Mak? Kok ngene pipine. Aku wekas sak yo an. Gularen. Gularen. Tapi pancen enak ning gulu anu. Wah, iki gularen ya, Mak. Heeh. Nek tenggorokan po enake tampa watuk. Mak Wini dukun nganu. Aku kan tahu dicokot kala mente. Digawa rono no mari. Mahes wong kae. Mahes nganu kelabang no. Nganu. Keris ono ditemplekne mari. Heeh. Mari kok kesedot tok ya. Kaya disedot panjenengan. Lah iya kok disedot tok. Ya kae le entuk Pak Rosman kok nggene lek golek gadung. Nek ngeweki wong. Kok lek nganu kok nggene lek nduduk ora lek ngeweki wong. Ning dudukan Heeh. kok iso mari. Ya nambah-nambane. Mandi ya. Ngomongnya nang kono ki turu rumasane duwe keris wong. Tapi mau nganti janan pe. Mau nganti lah aku pas nyapa kae. Ngedeke omah ngene sukir kae. Heeh. Sing ngadang kan aku tuh kae. Terus dicokot menteng terus tak gorono. Terus malakmu nyepelekne ngene. Alah gur ngono nangis. Makmu Nerita? Makmu. Lah ya makmu Nerita. Heeh. Lah mbayan dhek dhewe dicokot genten nangis. Bolone genten. Heeh. Penak makmu aku. Penak piye kaya arepe modar lah. Tenan to. Aku biyen yo mbok lokne aku yo kelingan lho makmu aku. Ngomongnya luarane 7 wong. Panas sedut. Nyuangklak awang teko tingklakan. Penak nek kene mak nek gledak. Nek dile pindah kene panggah ra gelem kok mak. Panggah nek kamar sebelah kok. Gek beh jan kabeh diusungi kok iki sok ben nek diusungi apa neh tak bong tenan. Apa yang diusungi? Kasur kok mbuh eneke sing diusungi guys. Kasur kloso nek dicampur nek sanding turon ngono. Lah wong apa wi wong nang jaba dileh rono, dileh rene, dileh rono wong diko opak bingung kok. Pancen yo kurang gudang. Golek enek rezeki luwih kae gudang ning mburi. Ben rada amba sing packing ya ben rada amba ngono lho. Kidule lho, Bang. Kidule karo kulon ning mujur ngidul. Iya. Apa malih akeh mburitan ya. Heeh. Kotak-kotak ngono. Kae nggen pitik ae diujur ning ngidul sing kidule wis ya mujur. Wis pitike dik ngejokno ora kebrokan wit lho, Mak. Lah iya. Semplaan to Bang kuwi. Dorok. Wis samare ambruk Merita. Lah iya. Lah sing dewite Mbak Santi kon ngethok aku yo giyah no. Salana kok panggah ngekel kon ngethok kah. Panggah ngengkel. Lah munggah aku bayari wong lho, guys. Bayar 150. Bayar 150 tak gek untuk wetku dhewe. Aku mek ngomongi kok timbangane ngebruki omahe wong. Bakno ngebrukine rene ora ngene makmu. Ora dipanen lho ian ngono wit lamtoro ya. Tapi kebambang dhuwur lamtoro janan. Mau ora mbok kon nggawa anu lamtorane. Ora gelem Mbak. Kan kono ndek wedhus to. Alah Mbak Santi kok gelem. Mau balik karo Mbak Ati kok. Mbak Ati mau masak apa isuk? Ya masak kangkung dioseng-oseng. Doyan wong kerja? Entek lho dite telung teng karo wong-wong. Wong-wong udah mangan mbek apa? Madang kabeh. Lah iya mameng karo apa wong? Heeh. Mangan karo jangan katas karo ya kuwi. Kangkung. Heeh. Fania barang? Heeh. Arep? Arep. Po enak ya. Sembarang arep. Padahal Ngomongnya pas kene nyoto Pedes. kae teko omah ya kok nesu kon gegekne soto Beh. kaya kene. terus ra jipukne kene ae. Karo mae terus digekne. Dan ning kene ra mangane? Lah ya ruwe kuwi mangan nang kene. Oh, terus kok mangan kene Teko soto. omah kon gegekne dhewe. Wae mbok cidukne kene ae lho, Mbak, aku ngono.
gagah utang kate nggo panganan. Tak tukokne wak 0,5 kilo terus tak tukokne empon-empon gaekne. Awak ya jos kayak Fania. Awake jos. Ketisuk lho kamu malah disemeni ae. Getak-getak gitu. Jane apa tau aku ngono. Nyapa tau? Melak ngono ya Mbak Ina. Terus ayo nemburi ya aku ngono. Melak aku golek lamtoro. Lha to mak ngadayo Pak. Enggak nggodo ae. Nganu YouTube amoh. Gak ndek ingi omong iki ora kenek. Kon benakne Pak Puwe mau, golek Pak Puwe ora enek. Benakne para ki mau. Embo, lah wonge nang ndi mau? Ning kamar karo sapa Mas Deni paling. Lek ra. Wah, ora no, kemo lho mak motor metu kemo lho. YouTube ra kenek Fania terus nesu jawane. Dikongkon Pak tukang mah ya. Heeh, paling. Suwe-suwe omahmu kebek dagangan lho, Mak. Lek bodo piye? Suwe-suwe kebek dagangan. Yo salah hutang lek bodo. Mak ra ngendangi Pak Wan to, Mak? Hah? Enggak ngendangi Pak Wan. Enggak sangu ya. Entah soleh sangu. Hah? Sik pengen sik neh. Nah, Dewek viral tadi iki. 500 nah. Mak Win kok ngerti gularan, Mak? Apa mbok ceritani? Ora lah, maune kan tuku. Heeh. Terus ndek iki kan ngomong kok larang men. Terus aku lha kuwi sing asli lho, lek sing langsung tuku kae empuk to kae ora ngono. Lek sing asli atos aku ngono. Heeh. Kayak ngono kae kan kuning to, Bang. Sing palsu. Terus Ya kuwi ngono. Oh, heeh ngono. Iki beda. asline aren lho, Mak. Muni ngono nanang ndek iki. Lek sing palsuke rada kuning gek nganu lho nang asin ae. Sing muni asin. Lek Win. Wo, wis ngrasakne to? Wis ngrasakne lek nganu layak kok asin muni ngono. Nek ngene nawang iki sing asli, Mak, muni ngono. Aku ora bakul, guys, tapi aku kan mesti tuku nyetok. Nah, cacahe kadang ngetok ngemut ngono lho. Terus Mak Win tekok sekilo piro? Saongkire 35 ndek Shopee aku muni ngono. Mbak Ati barang yo kon check out nih. Orang teko ya. Urung. Memang lek tuku telu. Kok tuku 3 kilo ya? 3 bungkus lah 3 kilo. Mak Win karo Mbak Ati tok adewe. Entek. Yo Mak Win kan njaluk separo. Walah. Moh kabeh to Mak Win yo sing separo kan adewe to. Wah adewe lho paling tinggi. Aku kan nek nyambel nggih gula ngono kuwi to ben ngono enggak loro ning weteng.
enak ya lho gini kerasa. Mak wis ngomong lek iki asli iki ngono. Kata mak, Mabrok ya. heeh, engko dongah lek rene menang aku mending mama mana mama goleki. Maesta balik, guys. Mak cingklongmu akeh lho, Mak. Arepe turu ki anu, saranku to, mbok suwemprot, lawange mbok tutup. Semprot karo apa? Baygon no. Ora ana baygon. Kok iso renek baygon? Lah aku lo tas tuku mau tak kon nguduk-ngudukne Mbak Ati ora didukne ya. Mbok. Mbok lah tuku mau ta. Mbok suwemprot to. Terus lawange nepen, tinggalan ngalih, tinggalan makidul. Engko sak jam wis mati kabeh. Tapi po enak tawan bengi ra mbok pateni lamune. Bengi enak pateni. Lha turu petengang. Gur pawon lajeng pan. Bangkong kabeh lek bengi. Tapi ra nek tikus to? Enggak enak. Lawange tak enep kok. Kesurutan kok kono enep padang. Oh iya, coba kan timpakne si anu. Kamu berarti langsung balik bar ngetre paket Shopee yo. Prolemo lo paling jak langsung balik bar ngetre paket Shopee. Sesuk soalnya nganu ulangan harian. Sesuk nganu to, Kemis ta. Sesuk geren doang. Masih lagi cuma lagi ya? Rewang kapan? Keblake bapakku. Lah kapan acarane? Sesuk arep jemuah wis. Aku tak bareng Cah. Aku tak bareng Mbak Jul sesuk awan. Ya, kan rewang berat nek pawon. Aku tak karo Cah ae, karo Rita. Mbak Jul ngejak nang Rita rewang apa ora mosok dileter rewang. Ngomongnya balik bar kerja. Iya, aku tak ingok-ingok dilut ngono lho. Rewang akeh ketoke. Ketok rewang akeh. Nek omonge tusimu paselan wis dudu diadahi ndek iki, tapi ya urung mari ya makpin. Oh, tusi rewange? Kuwi tunggale lho, Wang. Terus sampean nyapa aku rewange? Ndorong ae. Ya nganu dayoh. Enek nganune kuwadene? Brene. Cuma enggak jenang. Heeh. Iki musim apa to kok wis do akeh sing rabi? Sasine ya. Madilawal. Madilawal. Kakek manten anyar iki, guys. Yepi atan kae loro lho, Mak. Aku ya urung tekon. Yepi. Yepi. Anake Mbak Sum. Aku ero kok mugi story-ne mugi. Mbok nganu Yepine nganu ta, mugi ta. Digawane tulung aku rumah sakit Iska. Mbah loro apa orang tekok mungkin. Yepi kuwi sing rabi oletan kae. Iya no, udah ndawong kepala Wis sawah. ndanak. Setahun setengah. Lek Ayu kan oleh krebet kono to. Gombalan wi rumah sakit. Balik rono ya. Mbah, wah ning rumah sakit tok. Lek rono ngendangi ngono ora apa-apa biasane ya rono. Mak gombalan wi rumah saku akeh mak garek kuwi to. Nah, tas tuku rok ireng nang ndi? Rok ireng endek. Mak, ya Allah dikene lek mu tuku to. Heeh. Kuwi iki lho Mak sak vaninya, lek mu tuku nang ngendi? Karo sapa? Karo sapa? Karo sapa mbiyen kae lali. Makku ngono iki, guys, duwe-duwit iki dolan. Ngene mek kan omong ukuranku sepiro ya. Enggak ya Allah, soal roke cah cilik tak kene lemariku. Kuwi kan pertama arepe disilih Mbak Ina kan nyilih rok ireng. Arepe dingge hari santri. Ya Mbak, mak duwe loro, aku duwe yo anakku duwe loro stok ndek stok dawa. Lah, namu tak goleki temune mek endek. Terus, lho, kuwi ora sedeng wis aku. Lah iki nek ngono kokne lho Mbak, aku muni ngono iki sedeng. Kono ngengkel kuwi sadengane vaninya. Mbok jajal apa ora ge? Tak jajal nang. Sepiro? Ya mek semene. Kurang dawa titik. Tapi ya wis pantes lah nang lemari kuwitan. Terus akhirnya Mbak Ina tak silitaanku sing rupane glossy Rok terusan ya. Ya rok ireng tapi sing mengkilap malian. Lah golek sing ireng biasa ora enak kok. Aku golek dino iki arepan. Arep golek dino. Mbah itu cuma
Legi. Mertuaku lanang Senin Wage. Lah marang metuamu lanang wis dek mulut kae lho, Bang. Ora. Geblake. Lah iya Senin Wage. Ya Senin Wage karo Jumat Legi. Kuwi tok to? Heeh. Kayak gudang golek dino. Ya ndak nganu tiris-tiris sik ngono lho. Begitu. Wes guys, Mahesta koyo balik aku tak salat maghrib. Ki adus-adus kono, Mak. Aku wis adus kok. Aku adus kowe metile lantara ambek keramas. Tak pulang, aku pulang.